Inggih ingkang sampun mandhap saking titian mobil saged lajeng lumebet wondene sanggan angsal-angsal saking Bindar saged dipun pasrahaken dipun tampi wondene pasah tampi nembe katindaken mawi basa sasmita basa isyarat sasemenipun dipun pasrahaken dipun tampi lajeng katata kanthi prayogi wonten ing sasana meja ingkang sampun kacawisaken. Monggo mawantu-wantu makaping-kaping ingkang hamaugati ndherekaken wilujeng enjing tumrap rawuh panjenengan sedaya. Monggo nggih pasrah tampi sanggan angsal-angsal saking Bindar nembe kula dherekaken mawi basa sasmita. Mangke basa jangkepipun badhe kula aturaken wonten ing kalodhangan candhaipun. Nggih matur nuwun sanget bilih sanggan angsal-angsal ingkang dipun asta sampun kepareng dipun pasrahaken dipun tampi dening Kang Hamanggugati sasampunipun monggo para tamu utaminipun Baraya Agung saking Bindar saged lajeng lenggah wonten ing sasana ingkang sampun mriki kasawikaken. Perlu kawuningan bebilih ing mangki sampun kasembadan sedaya lenggah kanthi prayogi tata cara nembe kawiwitan ing titi wanci menika nembe kula aturaken kalodhangan pra acara ngaten nggih monggo. Monggo ingkang sampun rawuh iki sanggan angsal-angsal sampun dipun tampi panjenengan pangiring saking Bindar lajeng kemawon kula dherekaken lenggah kanthi prayogi wonten ing sasana kursi ingkang sampun kacawisaken. Iki ngemong ing swasana awit dalemipun Bapak Subawi sekalian wonten ing ngembes gembong menika wonten ing caket margi ageng pramila saking menika ingkang mandhap saking mobil saged lajeng lumebet kemawon menapa ingkang dipun asta dipun pasrahaken sasampunipun dipun tampi Baraya Agung saking Bindar saged lajeng lenggah kanthi prayogi monggo. Monggo bebili tawis stasi segede ingkang jumeneng ingkang tasih wonten pinggiran margi awit menika marginipun kirame saged lajeng mlebet kemawon. Kagem gemeni wekdal sasampunipun para tamu saking Bindar lenggah keparna badhe murwakani tata cara.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun tentrem rahayu. Nugroho sih wilasaning Gusti ingkang murbeng dumadi, moho welas tresna lan asih. Sami tiasa langgeng. Lumintu, lumuntur. Lumindir saha lumantar. Tumedhak, tumanduk kajiwa kasarira. Wonten ing jiwangga panjenengan sedaya saha kula waradin sagung dumadi widodo rahayu niskala satunggal. Para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang hanggung hamestuti dhateng pepoyaning kautaman ingkang tuhu ndahat kinurmatan. Utaminipun dumateng para alim lan mrigi para kiai ingkang saduhu kula hormati. Para pangemban-pangembating praja, para satriyaning nagari ingkang minangka pangayoming kawula dasih kaswasih ingkang sinebeng pakurmatan. Ugi boten katalomben wilujeng rawuhipun para pangageng permadani. Andhasipun wilujeng injing rawuhipun Pangarsatama BPP Permadani Pusat saking Semarang. Ugi Bapak Pangarso DPW Permadani Provinsi Jawa Tengah. Sumarambah para kadang pangarso permadani saking Jepara, Kudus, Rembang, Blora, ugi saking Pati. Bapak Ibu sekalian yang winantu ing kararjan, kadang werda madya, sumarambah sagung para kadang muda tumaruna ingkang pantes nampi sing Gusti ingkang kula tresnan. Kandi linambaran andhap pasoring manah langgung rumiyin sumangga sesarengan. Kula dherekaken hangaturaken raos puja puji syukur kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang hamur pengrep inggih awit saking keparengipun pramila ngantos dumugi kalodhangan ari ingkang endah menika panjenengan sedaya tasih dipun keparengaken samya rawuh wonten ing sasana pahargyan niki kanthi kawonten rahayu tanpa reniku wilujeng tanpa pampeng. Selamat widodo kalis ing sambe kala satemah hamba barbingan. Wilujeng enjing kula dherekaken tumrap rawuh panjenengan sedaya anggenipun jumurung paring puji pangestu lampahing tata cara pahargyan unduh manten dawuhipun Harisang Panganten Sarimbit aninggih Abagus Mahmud Tri Wijayanto Atmajaniro Bapa Subawi sekalian Ibu Mi'ah ingkang lenggah dalem wonten ing Dukuh Ngembes Desa Gembong Kecamatan Gembong kelebet wewengkon Kabupaten Pati Bumi Minatani. Wis kepareng Hanjatu Kromo Kusumaning ayu Lina Dwi Ulufianti putra pawistri kinasih Bapak Supriyadi sekalian Ibu Darsini ingkang mijil saking Tatah Desa Bindar Kecamatan Juwono ugi kelebet wewengkon Kabupaten Pati Bumi Minatang. Anenggih kleres ing ari pinirih tupak manis katiti sura kaping kalih dasa Desember warsa kalih ewu selawe sinenggalan Surya Sengkala marganing judul luhur manembah. Keparengna kula minangka pambiwara angaturaken rerencening tata cara ingkang sampun rinacik rinumpat saha rinumpaka dening kula wangsa. Perangan sepisan rawuhipun Harisang Panganten Sarimbit so pangiring mangke badhe kalajengaken lungti nampi babaring sedya pasar lumantar Bapak Kiai Mas Duki katampi dening Kang Hamaugati lumantar Bapak Eko Sarwono SPD MPD.
Purna denira lung tinampi kalajengaken wisuda tali dharma. Sapurnaning wisuda tali dharma risang panganten kadherekaken lumarap tuju wonten ing sasana Arinengga sinambung pangabekten. Wusna lenggah malih wonten ing sasana Arinengga atur pisungsung langen beksan gambyong pariyatung saking para kadang sanggar SKB Permadani Pati. Ugi ingkang hamang ugati ing mangke badhe ngaturaken pangayu bagya dumateng para tamu sedaya ingkang minulya ingkang kasuwun minangka tetalangi pandika tansah Bapak Haji Tiko SSTP MM. Salajengipun manunggu puja dipun pandhikani Kanjeng Raden Tumenggung Hendra Surya Kartika. Purna denira manunggu puja swasana kadamel regeng kayang kebak ing kaendahan awit badhe kalajengaken Kembul Bujana Ndrawina ugi lelipur saltaipun saking para kadang ingkang sampun sawiga ing gati untuk dumateng para tamu. Mekaten para tamu karana ngemong ing swasana kanthi ringkes rantamaning tata cara ing abadi lumampah sampun katuraken. Monggo samyang nut lampahing tata cara ngantos dumugi dipurna. Sasuwing gending kang kapireng monggo ing atas jumeneng enggal kadherekaken tumuju ing sasana. Wonten sasmita bilih risang pangamten sarimbit siaga rawuh. Mila rawuhipun monggo dipun regenaken dipun pratitisaken.